Pura kambahku wae kadaya jagat ya dewa Bathara Wangsisaning Bathara jagat yen mengkono bener atuhe bocah mban durenge gaton kebunan Duratmaka ya iki Duratmaka wae lah dalah bagusmu bagus ning kok dibul kethok tumindakmu kuwi dadi Duratmaka dadi maling kowe ngaku ayo jenengmu sapa sira tangguh marang aku aranku Bambang Prabu Kusuma balik sira sapa aku putrane Sandra Prabu Gembong Tantosi aranku Radyani Lotaksaka apa bener kowe nyida calon daraku ya kuwi Bathari Sri Pandhen Kapono Tarapa tak jaluk sesuk ora tak longake sawelet aran kok ora pecah dadal takon dosa Mandraguna Bambang Prabu Kusuma mangun aku kasonan juritku ya kaya tonton legane atiku bumi kondang lanjing langit lapang aton legindang katane kok kaya mangkono Radyani Lotaksaka wis Sedhateng sarupa Joko nyuwun dhateng sinugraning Bathara miwah sesambat dhateng sedaya para leluhur. Ciptaning Sang Bagus Sita wujuding Radyani Lotaksaka jleg dadi naga sadilur kumbang iki.
Buta Pandhata Kadiwisaya Indriya Sasara Maruta aduh Kanjeng Rama ngaturaken ketiwasan Kanjeng Rama ngaturaken ketiwasan piye wangunipun kula mangsa yudha kayan Bambang Probo Kusuma mboten ngawani jebul nggadahi kelangenan wujudipun peksi agengipun sak gumbuk serangga lajeng mangsa yudha kayan kula ngantos pedhot pedhit kula kados ngaten Rama ya ben ini anak sing ora manut karo wong tuwa ya kaya ngono kedadeane aku derek sing kaya ngapa wong tuwa ki enenge kowe iki mergo wong tuamu wong tuwa ki Gusti Allah katon tak kandhani kula menungso kaya bocah-bocah nek wani karo wong tuwa ki mesti bakal rekoso uripe wong tuwa aja dijeni dipeteni wong tuwa ki nek nyuwara mandi nek ngesotke karo anak ki iso iya dilaeni kowe maes tak pengen aja dhawuh karo Bathari Srine kowe nekat ya kaya ngono kedadeane aduh Kanjeng Rama kula nyuwun kawasan kula nyuwun tak bantu ora bantu karo kowe lah ta kula panjur foto kula kambahku wong gerang ora wajib dijeni nyang anak sang sikaro anak kok mandak nyedake sak gelem-geleme wong ora patut dibekti ora ngrumangsani gejek enom gandrung karo sinden kok lakon aku ora mengen alang andur aku ora dicucah tak rangsang kuping kowe tak tok-tokake nggon nyakoki saya medhun saya munggah tinracak muwing tenggak nyakot kuping wong tuamu nganti godres geteh cetha yen wis wani karo wong tua ngejeni karo wong tua babas wah kelangan ndok siji ora dak
kados pundi sinuwun ingkang putra dumugi ning wejah. Ya ben anak sing wani karo wong tuwa ku ya kaya ngono iku undu-undu. Aduh kados pundi sinuwun. Sak galak-galak ing sardula, sak galak-galak ing macam niku mboten kuwawi mbadhok ayan gogoripun kaya anakipun piyambak. Ae paduka mentala wis ra edhep saiki ruk dinen. Akal semusul nggawe anakku adem nilawati.